Ya Mak, nembang Mak. Napa? Sambung wanci dalu apa sesideman? Derek. Sambung wanci dalu nggih. Nggih. Nganggo bawa apa langsung? Lah langsung mawon. Langsung mawon. Buka celuk nggih. Nggih. Sing gedhe lah kuwi angger krungu sinden nyanyi ngono aku terus sedih. Ning sinden muni sing gedhe ngono wis aku wis wanyel. Jebul kok ya mung semene wis gregeten tenan. Lah pripun ta? Ya koyoke nyemoni. Jenengan makdek ngoten lho. Ya ora wong trah kene ya ora gedhe dhuwur kok terus kono munine jebul kok ya mung semene. Lah njalukmu sepiro aku gitu. Monggo Mak. Sing gedhe Lho, yogane braok-braok. Wo, kancane. Mendah boyo Sulestra terus bisa nyuwara
Mbah nuwun, Mah. Nggih, Pak. Jan nyenengne, Nduk. Iya. Nanging jroning suka kudu eling lan waspada ya, Bu. Mulat marang kewajiban. Iya. Seneng-seneng ki nek dituruti reneng watese, Nak. Ngono. Apa meneh jamane saiki akeh wong lali. Mula pitungkase para kuna urip ing jaman rusak kudu tansah eling lan waspada kuwi gondelana sing tenan ya, Nak. Aja kanthi mung kirut melu mendem gebyaring jagat